Wong ento loro ae lumayan nak. Rong dino rantai kok. Lah mbok ngerti tok. Minggu rantai. Aja di nganu. Ingetno. Dingetno aja di kamu. Apa mbak sing tok loro yang terus dino. Bajing. Dhewe. Rasanya kayak apa daging bajing, Mas? Apa? Daging bajing. Kenapa? Rasanya kayak apa? Enak. Bajing ki apa? Ora iki. Yo karena semasak lo. Masak kanggo bumbu ya Mas yo. Jadi Jupri, Pak tolong Pak. Meliwis yo apa? Nek masak ku yo ora. Ayo kare sing masak, ora iso masak ya. Berarti sing masak orang adus Pak Sapak. Ora bajinge sing rata adus. Sing masak ya adus. Sing masak. Lah nek pas adus jak sing apek wonge maksudku ki. Ora masakane. Wonge apek rata adus. Nek sing masak ora adus, nek adus ora sida masak. Iya, bener. bener cocok ya. Wong adus kok masak. Engko nek sing masak adus gak kompore mati. Iya banyu. siram banyu. Pinter ta. Ya, Marai. pinter. Bojone Pak Sunar pinter.